Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih kalih kalian kula Bu Muslihah wonten pasinaon basa Jawa. Dinten menika nglajengaken materi ngenani geguritan. Nah, dinten menika sinau ngenani bab teknik nyerat lan teknik maos geguritan. Kadene menulis teks geguritan tujuannya mangke saged nyerat menyajikan secara teks geguritan secara lisan maupun tulisan. Teknik nyerat geguritan niku sami kalih teknik nyerat tembang macapat. Sing teng bikak malih teng sinau kinanti sing bumus mucal winginane nggih. Nah, niku enten diksi, enten dasanama, enten cekakan, enten uluran, enten sandi asma, enten bali suara, enten plutan, garba lan purwakanthi. Diksi pamedhate ukara utawa mandhege tembung. Tuladhane niki. Adul nyuwun tolong numbasaken Lombok setan. Nah, sing setan sinten? Adule. Nah, niku. Tapi benten malih ngenika mboten mandeg nggih. Adul nyuwun tolong numbasaken Lombok setan. Nah, sing setan niku Lombok. Nah, niku mandhege tembung dados tegese sing benten. Terus enten dasanama. Dasanama niku padan tembung utawa aran liyane utawa 10 aran. Tuladhane nalika ana srengenge. Lah srengenge niku sami kalih siang, rahina, awan. Nalika peteng, lah peteng sami kalih wengi, ratri, dalu, surup. Nah niku. Nah niki gunane ngepasaken guru lagu lan guru wilangan. Enten cekakan. Cekakan niku nyingkat utawa nyekak ben cendhek. Nah, tuladhane amrih kalih wendek dadi mrih setunggal wendek. Nah, niku untuk kedawan gusi menyunyuk dadose tuan sinyuk. Tuladhane malih susu kedelik dadose sulik. Gunane kangge ngurangi guru wilangan. Terus enten uluran. Uluran niku saka tembung ulur utawa dawak, tegese dawak utawa ndawakake tembung nggih. Niku enten 3, ater-ater, seselan lan panambang. Ater-ater niku mapane teng ajeng, teng ngarep da kodi an am an ang ka ke ma mi lan sapiturute. Niku misale mangetan, ngetan dadi mangetan, ngulon dadi mangulon, gawa dadi digawa, dak gawa kok gawa digawa lan sapiturute. Terus enten seselan, mapane teng tengah, in el. Misale gulung kalih wilangan dadine gumulung dados 3 wilangan. Panambang niku mapane teng wingking utawa teng mburi niku ake, aken, an, i, ni, a. Nah, misale balang ya, balang. Niku dadose balangi, balangna, balangaken. Niku nggih guru wilangane kalih dados 3. Nah niki gunane kanggo ndawakake utawa nambahi guru wilangan. Enten sandi asma. Sandi asma niku arane dhewek, arane kita nggo gawe ngarepan tembang. Tuladhane iki. Manungsa gesang ing donya, umpamane kaya mampir ngombe. Selawase waspada lan eling. MUS cobi diwaos aksara ngajeng sair nginggil. Niku namane bumus nggih. Nah niki kangge nambah keendahan sair tembang. Terus enten bali suara. Bali suara niku tembunge diwalik. Ya, tembunge diwalik. Misale selawase waspada lan eling guru lagune I nggih sanes U. Guru lagune I. Diwalik selawase eling lan waspada dadi guru lagune A. Nah, I dadi A. Ya, niki gunane kangge ngepasake guru lagu. Ngapunten iki dereng bumus edit ya. Salah ngetik anu U kalih I kan jejeran. Terus plutan. Plutan niku mlumpat utawa ical sahuruf ing satembung. Tuladhane maring kalih wilangan nggih. Dados mring setunggal wilangan. Niku ane ical nggih ilang. Seruput 3 wilangan niku dados seruput kalih wilangan. Misale malih kuluban dados kluban. Nah niku nggih. Nah niku gunane kangge ngurangi guru wilangan. Ical tengahe biasane.
Enten garba. Garba niku kalih tembung digandeng dadi setembung, nanging ical utawa robah aksarane. Misale maraing. Nah, maraing nggih kalih tembung tiga wilangan dadi maring ya. Setunggal ical ane. Dadi satembung kalih wilangan. Terus jalu estri ya, kalih tembung sekawan wilangan. Dos-dose jal westri ya. Tembunge robah niku dadi w, jal westri. Nah, une ical en tapi dadi w. Ya, satembung dados tigang wilangan. Nah niki kangge ngurangi guru wilangan sami kalih plutan nggih. Angger plutan satembung, angger garba kalih tembung. Terus enten purwakanti. Purwakanti niku purwa tegese wiwitan ngarep utawa ngajeng. Dene tembung kinan kanti niku tegese kanca utawa gandeng ya, karo utawa nganggo. Nah, berarti purwakanti niku tembunge runtut utawa digandeng ngarep karo burine. Nah, purwakanti niku enten 3, purwakanti swara, rututing swara vokal utawa guru lagune sami. Misale purwakanti swara gemi nastiti ati-ati kan i ya. Alon-alon waton kelakon o. Ana awan, ana pangan a. Nah niku purwakanti guru swara. Purwakanti guru sastra niku aksara ngajeng seratane runtut. Misale Slaman, slumun, slamet, bebet, bibit, bobot, asah, asih, asuh, adigang, adigung, adiguna. Nah niku purwakanti sastra. Purwakanti lumaksita tembunge sing tembunge sing jajar niku sing runtut niku digandeng, dibaleni, diwangsuli niku lumaksita. Tuladhane kados niki. Asih kembang desa, desa Sigaluh. Nah, desane ingkang wangsuli dibaleni. Tuladha malih ya. Gula Jawi manis ing lati. Nah, misale manise sing wangsuli. Manise gula Jawa. Nah, gulane sing diwangsuli. Nah niku lumaksita dibaleni. Niku. Nah, teknik maos geguritan niku enten sekawan. Wirasa, wiraga, wicara lan wirama. Wirasa, wirama, wicara, wiraga. Bolak-balik mboten napa-napa nggih, sing penting apal. Wirasa niku rasa pangrasa ati ya, misale seneng, susah, sedih, getun, nesu lan sapiturute. Bungah, nah niku wirasa, rasane ati. Wirama niku lagu nalika maca geguritan umpane bantere, cepete, cetane. Nah niku wirama. Wicara niku pocapan, cetak, genah niku pocapan. Wanda lan tembunge. Wiraga niku obahe awak. Ya, luwes kangge bangun suasana niku. Nah niki tanda maca, tanda waca ing geguritan ya. Angger tanda panah datar ya, nginggil munggah, madhap mundun nggih, mandhap niku. Niku tanda panahe. Terus tembung penting, wigati, terus tembung kang penting banget. Iki tanda napa niku? Pager kalih ya. Penting banget. Angger penting ya, tanda pager setunggal. Terus garis miring setunggal mandek sawetara. Garis miring kae mandek rada suwe, garis miring 3 suwe. Nah niki tanda waca ing geguritan. Ya. Nah, tugasnya diringkes mawon nggih. Diringkes terus damelaken geguritan sedasa gatra. Minimal sedasa gatra berarti bebas nggih. Berarti gagrag anyar, temane bebas. Minimal ngginakake 3 teknik serat geguritan ya. Mugi-mugi ringkesan sampun digarap, terus garapan wingi sing analisis geguritan sampun digarap ya. Nek sampun mengke titi wancine Bu Mustaqih kantun ngupload. Kados menika menawi enten pitakonan saged ditariaken via WA. Sugeng makarya, salam sregep, salam waras, salam superior. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.